Soalnya ngarep mau ora mulih-mulih sih disukete iki ora enak. Montor saat aku gawe mancing, aku daftar mancing lak telat kok malah wong balik-balik jembleng aku nek wong wedok iki. Nek nendi ngarep yo HP hahu-hahu pakan ora enek. Teh ngene iki yo tuku. Ngarep tangel ram ora tuku ya sapine ora mangan. Pating brengok malahan. Terpaksa tuku ngene iki. Lah kuwi balik. Beh. Suwi men ngarep ngono ae. Lah iki mau lho tuku. Ora nang suket kok. Lah tuku nendi? Tuku wong lewat mau jebol telo aku tuku. Kayak piro iki sakmene iki? 35. Lah kok di duit kowe? Yo jiko ning dompet sampean to. Masalah. Ya kok iso dompet tak delik nih seru duit 50.000 kok malah arep nggo daftar mancing kowe ngerti ora? Lah ngenteni motor ewet maisu. Selak arep daftar mancing lho kok malah daripada ora oleh suket. Belek ning sukete kuwi. Yo mah. Belek duit jaluk. Ora wani lah. Biar tak nggo mancing kuwi, arep daftar mancing kok malah ora. Yo enggak wani aku balik nih. Balik nih, ora balik tak jujur sego kowe malahan. Balik nih. Duwe arep ndara mancing, lelek mancing wis kadung ngomong karo cacah dik mambengi kok janjian arep mancing duit 50.000 kok malah mbok nggo gawe tuku suket. Jangare tangel lho. Balik nih pokoknya, ora balik nih awas. Enggak wani. Balik nih. Wis pokoknya aku arep adus. Antek ra mbok balik nih awas kowe. Piye lho? Wis tunjuk dhewe ngono, balik nih kuwi sukete. Wong kok suket duit arep nggo mancing kok wah tak delik nang dompet kok malah ora anu dijipok kon ngarit. Oh alah. Piye lho, lah ora ning suket engko ora ngaret. Ora nggo balik suket nesu. Besan nggo balik suket yo padha wae diseneni. Ora ngaret lho sapine pating brengok anake dhuwit. Kae buran ya tak jikok lah. Wonge dhewe ora gelem ngaret lek ora oleh tuku. Ki apa yo kuat aku ki semene gedine lho. Yo ora gelem nunjukne lho. Ora bakal kuat lah ya Allah, kayak abote ram lho. Jan ora ubah belas lah. Ngarep mancing ora ya mending mendingan dinggi tuku suket to sapine meneng. Iso men malah seneng arep daftar mancing, daftar mancing wae yo ngarep dhisik lah. Hah, jan walang kok muring ae lho ruwe. Ora roh ngene iki. Yo rumasane kesel. Ora bakal kuat iki aku. Wih men lho. Ya jenenge ra kuat lho. Mulek iki arep nang siswa susu tak lirak-lirik kon jero lah kok tibake kok urung mulihke. Ya wis ayo. Wis dulehke kono. Jaluk duite. Kok yo Abot to. abot apa? Montor iki. Tomongnya apa tok? Rada cepet ae. Iya ya. Siap. Jaluk duite pokoke. Iya ya kok. Wong kok lanang bocang mancing ya.